bersatu kaya iki mangkan negara kita bebas dari narkoba. Bersih. Bersih, betul. Oh, senani Pak D Kabul kowe kok. Ya sorry. Nganu sestesi kok Pak Sorry. Kabul. Sampe apa kok lungguh tok tas teko kok lungguh? Wis tak terus nomor ini. Setruk. Enggak, setruk. Meneng iki mau turut dalan deh. Oh, waduh iki weteng masur iki kena. Ya ampun. Bolak-balik mendek pom mendek Alfamart. Ya ampun, bose tencrem. Oh, saya buat cetak Kok nih. iso kene? Wene cek gak kerasa iku sampean ngadeg. Dadi kan engko Lambemu ge ngadeg telusur. Ora apa. Urung enek titenane biasane ngono kuwi kan seng ngono lagi aku percaya. sampai niku wis aja ngono lek mbok empet malah akeh. Lek ngadeg kan moro-moro ngembes. Terusno. Lah ya winganane lagi bar metu teko rumah sakit 11 dina kena apa kae? Demar begabar. Demam berdarah.